Delok gedang kaya ini gedang itu wek. Kena tinggi cemilan lho lek dirah tapi aku ya ora iso ngerah dhewe. Ora wong loro ya ora iso we. Golek kayu, godhog banyu, ongkal kampak. Tak ngongkon lah. Kon wangi ngerah ning kuwi ben iso enek. Pak, rah nih gedang kae. Arep tak goreng-goreng. Tuwek kae. Ora iso ngerah dhewe. Ora iso angel kok kudune wong loro kae iki. Lah. Jangan. Ayo. Kuwi ono kuwi. Tak gedang dhewe ora becus ngocok. Angel kok. Iki lho. Jangan. Ayo. Ya ayo. Jangan mono ngetok ora jedak kok. Nah. Aku pokoke ngetok. Aku wae sampean sing nampani. Oh. Ono. Wis ya. Ono nek ngetok ojo anu. Iso. Oh. Apa? Iya toh lah wong tak kon angkat toh Pak. Burung malah mbok bantu. Kok tak. Biasku nganti kaya remuk gitu, kena udarane deh. Ngomong nang karo wong iki kon alon malah bantre kok empuh. Lah sama nangkap era tenanan kok. Manggas yo. Ya. Jengeng aku karo kowe iki rasane kon alon-alon aku rong siap kok malah mbok banterne kok ketemu iki piye iki. Rasane kowe sudah kepuk tenan rasane iki. Lah mau kan terus tenan. Sampeyan sing arep nangkap. Aku ngomong tak alon-alon to mau iki. Wah, enggak malah jajak kondisi malah. Aku wis salah. Rasane kowe jam jembleng aku rasane. Wong terus tenan. Mau ndas kok. Wis ono gedange tak gawone. Alah ngurus gawanen kono tak karepmu kono. Untuk kata. Wong-wong sing nangkap tak bener kok aku nek sing disalahne. Aku yo wong ora gawakne apa iki kono ngene.